Alhamdulillahilladzi faddala bani adama bil ilmi wal amal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Dumateng para bapak kiai sedaya ingkang kula hormati, khususon Rama Kiai Muhajir Ambar Al-Haj, ingkang kula hormati Rama Kiai Romdi Anwar, ingkang kula hormati hadirin hadirat sedaya ugi ingkang kula hormati, khususon murid-murid ingkang dalu niki nembe khotaman. Kula niki wau nggih mirengaken, mikir-mikir ngoten nggih, mikir-mikir. Tenggenipun kitab Amriti ana muni ngeten, nadoman idzil fata hasba tiqa dihi rufi. Cara murate wong nom oleh bisa diangkat derajate iki miturut cita-citane. Nek cita-citane dhuwur, insyaallah diangkat derajate saestu. Idzil fata krono utawi wong nom hasbati qadihi kelawan milang-milang cita-citane etekot, cita-citane fata iku rufik diangkat derajate sangka sapa fata. Dados kangge panjenengan sedaya khususon sing sampun khotaman niki pun jenengan terusaken ing dalem oleh pados ilmu. Muga-muga sedaya ilmunipun manfaat lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Daten alfiyah niku nggih enten syair ngoten. Ten nggonipun bab kana. Kanipun bab kana wa akhawatiha niku enten syair ngeten. Bibadlin wa hilmin dafi qaumihil fata wa kaunuka iyahu alaika yasiru. Bibadlin sabab aweh, sabab lomo, wahilmen lan aris penake tembung sabar, lembah, sada bisa dadi pemimpin sapa alfata wong anom fi qaumihi ing dalem kaume fata. Lah niki jenengan sing wis khotam alfiyah binjing nek terjun di tengah-tengah masyarakat ben gampang iso mlaku niku dispundi dalane napa modele piye. Siji dadi wong sing dadi orang pemurah, wis penake tembung dadi wong sing lumo. Loro sabar, wis lumo sabar pisan. Waduh niki nggih jan disenengi wong tenan. Dilokne ngoten malah alhamdulillah. Lumo sabar. Nah niki. Lah sakniki teruse lumo niku lak ya si butuh duwe barang sing digawe lumo. Mula sangka niku wonten sidhawuh la buddha lil alimi min malin wajahin li alla yustahza'a
li alla yustahza'a ad-dinu wa sahibuhu. Panjen dawuh ngoten. La budda wajib lil alimi tumrap kedue wong sing alim sing duwe ilmu kang diulang-ulangake apa min malin bondo donya. Wajahin enten apa jahine? Wajahin lan duweni pangkat. Tujuane li alla yustahza'a supaya ora den remehaken apa adinu agama Islam wasahibu lan wong kang duweni adin. Ngoten. Dan dawuh ngoten jarene wajib wong alim iki duwe bondo donya lan duwe pangkat gadah pengaruh di tengah-tengah masyarakat supaya agama Islam iki lan wonge mboten diremehne kare liyane wong sing Islam. Wong kadang kala dilokne lho nggih. Ngoten. Delok ento. Wong Islam iki kaya ngono kuwi lho. Ngono kuwi lho. Kanggo ngilangi dilokne niki wah, jenengan kudu usaha ben ora dilokne. Kadang kala nek wis mulih di tengah-tengah masyarakat enek wong muni ngeten, arek kok pondok ora iso nyambut gawe. Ora usah dipek mantu jere ngoten. Ora usah dipek mantu ya ora entuk mantu tenan sampean. Lah niki piye kanggo ngilangi niku njenengan mendel kemawon. Pada waktu sampean dilokne ngono wong yo kenyataane ya ora duwe tenan. Ya kudu menengae. Tapi di belakang layar harus minta kepada Allah. Wah, niki lho sing angel niki. Di belakang layar harus minta kepada Allah. Antara lain jaluk nang gone Gusti Allah niki damel wirid-wirid dan di samping zahir ugi nyambut gawe. Lha ngoten nggih. Lah wiritane napa? Wis sak karepe jenengan ngoten. Lah niki kula ngesak nggih nguyuh ngesak apa eneke niki wau. Enek sino niki buku kula niki mulai ke pondok sian. Mulai ten pondok niku tasih enten naon kula sida aku ki termasuk sinapa niku jenenge si Oban niki ngoten. Iki enten si keterangan sholawat nariyah. Sholawat nariyah. Iki dados jenengan sing kula terangake niki babi sholawat. Krana napa? Tiang estri walaupun boten sholat tegese wonten uzur tasih tetep kenging maos sholawat. Jinise ten Al-Qur'an iku nggih kathah mawon wirid-wiridan ingkang kadamel nyuwun dhateng Gusti Allah supados diparingi rizki ingkang longgar kathah mawon. Tapi menawi tiang estri lah niki napa? Wonten uzuripun. Nek ngono nggih upama tiang estri gadah wiridan gadah werna kalih. Siji saking Quran nggih wonten, kaping kalih sing lintunipun Al-Qur'an nggih wonten. Antara lain sing saking Al-Qur'an jenengan maos upamane sing penak-penakan sing mesti apal. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ping pinten ya ora usah akeh. Suwengi diwaca ping 7.000. Lho lak ya guyu to ngoten. Suwengi ping 7.000 kira-kira pira? Upamane si 1000 ning kono 10 menit tak ya mung pira to niku 10 menit ping 7. Nah niki 70 menit sak jam pun yo saithik dikehne sak jam seperempat. Wis oleh 7.000. Tapi nek kon wiritan 7.000 niki lho pikir-pikir 7.000. Tapi nek ndelok si bal-balan
Delok bal-balan ngoten wah. Kula bengi-bengi niku kula lah apa to arek-arek tibane ndelok bal-balan. Sak jamo nggih gak kesel. Mergo napa? Gak ana faedahe dunya wa ukhra. Ya, sababe ten niku. Lah nggih to nggih. Lah niku ngoten. Lah niki ngoten. Eten Al-Qur'an umpama jenengan mendhet wiridan kok Al-Qur'an. Nah niki saya sanget niki tapi nek tiyang estri nggih enten uzuripun maca bismillahirrahmanirrahim au kalladzi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuqi hadhihi Allahu ba'da mautiha wa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha qala kam labitha qala labithtu yawman aw ba'da yawm qala bal labitha mi'ata amin fangdur ila ta'amika wa syarabika lam yatasanna wangdur ila himarika wa ninaka ayatan linnas wangdur ila idhamika fanungsizuha summa naksuha lahma falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir. Mung saayat niku dengan waca ping pinten saithike ping 11. Dene ping 11 empane kok jek panggah berjalan di tempat. Paham ente? Diwaca ping 11 tapi tetap panggah berjalan di tempat. Lah jenengan tambahi. Diwaca ping 41. Waca ping 41. Miturut katerangan sing kula sumerapi, sapa wonge gelem ngajekake maca ayat aukal ladzi marra ila akhirih. Nang gone panggonan-panggonan sing angel rejone insyaallah. Insyaallah gampang rejo wonge lan rejo rezekine. Wah, sapa to? Nek roh keterangan ngene suweneng, tapi ngamalne niki lho. Pun niku ngoten. Lah nek selawat nariyah niki kangge tiang-tiang estri lan iki sing khususon sing pun napa niku tamat-tamat niki dan niki jenengan lakoni ngoten nggih. Jenengan lakoni dadi mulih saka pondok niku sampun gadah persiapan. Keterangane ngremenake ngeten. Sholawat nariyah wa minas sholawatil mujarrabati as-sholatu tafrijiyah al-qurtubiyah. Setengah saking sholawat sing mandi mujarrabat, setengah saking sholawat sing mandi menika sholawat tafrijiyah. Sholawat sing sinapa niku jenenge si farraja tafrijiyah. Sholawat sing iso ngilangi susah, nekakne bunga. Kena diarani sholawat malih gadah nami qurtubiyah. Dados sholawat nariyah niku jenenge sholawat nariyah ya kena, sholawat tafrijiyah ya kena, sholawat qurtubiyah nggih kenging. Apa kok diarani sholawat qurtubiyah? Ranten Imam Qurtubi niki dan andalane nggih sholawat nariyah niki, sehingga masyarakat daerah Imam Qurtubi niki nek ngarani sholawat nariyah niku mboten sholawat nariyah, balik sholawat qurtubiyah. Nah aslinipun ngoten niku. Wa yuqalu laha indal mugharabati as-sholatu nariyah. Nek miturut wong daerah Maroko diarani sholawat nariyah. Miturut lare sing sinapa tiyang sing natos lah nika sian mbok menawi si insyaallah Yai Hajir Semerep niki. Yai Romdi nggih Semerep nika Pak Mufid almarhum Sidoharjo. Kok natos mlampah 7 tahun sangka kuwagian ngantos wah teko makom pundi-pundi Maroko dugi ngoten. Wis kok pundi-pundi nika makome Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sak teruse. Nah nika basa wis mulai angsal 7 tahun wangsul dan kebahagiaan mriki. Kula tangkleti Pak hizib maghribi bagi wong maghribi mrika. Wong sing kulone si Mekah niku napa andalane? Andalanipun sholawat nariyah. Mung mawon modelipun nawi si tiyang mrika nek gadah hajat ageng sing kathah diwaca dhewe.
4444 dibaca sendiri. Ayo ngoten niku lho nggih. Dadi nggih ya kaya ngoten nggih. Jan nganu saestu niku. Nah, 4444 niku iksir. Wilangan 4444 niki wilangan sing dadi jantune obate donga. Jenengan gadah donga napa mawon. Jenengan waca ping 4444 niku gampang mandi. Gampang dadi donga niku. Kaya dene si dadine si napa niku jenenge si napa bakalane tape niku ketan sing dikei ragi nika. Lah ragine donga inggih menika wilangan 4444 kama qala fi khazinatil asrar. Nah niku sing ngoten. Dados lha nek diwaca dhewe lah nggih kula niki nggih natos. Umur niku umur pinten nggih nek kleru niku. Kurang luwihe kula umur 16 tahun. Maca sholawat nariyah dhewe 4444 mulai jam 6 pagi cekapipun jam 6 sonten. Dados 12 jam ten niku sinapa niku jenenge si nggih keganggangan salat fardu niku. Dados 12 jam. Niki sholawat nariyah. Modele wong si daerah Marukuan ngoten niku diwaca dhewe. Nek ada hajat sing gede-gede. Nggih enten sing dipun damel jamaah nggih saenten. Tapi sing kathah niku ngoten dipun waos piyambak dados jan ngebleng tenan. Muga-muga kita saged nerokake. Amin ya rabbal alamin. Selajeng li annahum idza aradu tahsilal matlub au al marhub yajtami'una fi majlisin wahidin. Yang sinapa niku jenis mugharabah yang daerah kulonan niku nalika ngarepake hasile barang sing dipure utawa nulak barang sing diwedeni haul jamaah ahwal. Nah niki ndamel sholawat nariyah. Nah, si tiyang rumiyin sing kula semerepi maca sholawat nariyah terus ngadep ambeng sosien ngoten anu napa di ambenge digawa ten masjid ambenge rupa sego golong niku sego dibunderi lawuhe ndok tok dikek jerone bunderan niku akeh 11 ngoten niku diarani sego golong. Nah, terus diwacane sholawat nariyah tiang kathah ping 4444. Lah mangke nggih lawuhe nggih namung niku tok mboten enten lintu-lintu. Lah mangke tur digawa nisi mulih dipangan kalih si keluargane niku. Iku zaman sing kula semerepi ngoten zaman G30S rumiyin ngoten. Ampun. Yajtami'una fi majlisin wahidin yaqra'una hadis salat nariyah biadal adadi 4444 fayana lumatlubahu syari'an kenar hasil hajate kanthi napa niku enggal. Muga-muga kula lan panjenengan sedaya saged ngamalaken. Amin ya rabbal alamin. Qala Syekh Muhammad At-Tunisi man dawama ala hadis sholati nariyah kulla yaumin 11 marrah ka'annaha tungzilu rizqa minas sama tumbitu minal ardi. Syekh Muhammad At-Tunisi ngendika sinten tiyangipun ngajekaken wiridan maca sholawat nariyah ping 11 panggonane mboten digenah kene. Pokoke 11 niku fi majlisin wahidin sak pelungguhan. Murate sak pelungguhan bab wiridan niku pokoke piyambakipun lungguh wiridan selama durung cukup mboten oleh omong karo wong liya. Niku murate setunggal pelenggahan. Senajan to lungguh ngadeg mboten napa-napa. Pokok mboten omong kalian tiyang lintu. Murate fi majlisin wahidin ngoten.
Terusipun nek gelem ajek maca ping 11 sholawat nariyah kaya-kaya tungzilu rizqa minas sama, kaya-kaya rizki medun saka langit. Murate nek jenengan dagang gampang laris, dagang gampang laris, watumbitu minal ardi, lan nek jenengan tani gampang apik. Ngoten, tani gampang apik lha ngoten. Panci nggih enten cerita. Kula niku gadah dulur. Kula gadah dulur. Ten niku diijazahi karo kiai. Supe kula naminipun. Diijazahi kalih kiai supaya tanine niku sae ya nggone Mbah Yai, supaya urusan nyambut gawene tani niku supados sae. Saestu diijazahi karo Mbah Yai supados setiap ba'da salat maghrib mau sholawat nariyah kaping 11. Selajeng setiap malam Jumat Legi selapan sepisan, setiap malam Jumat Legi supados sedekah belah pitik jago. Lah terus diadahi sinapa kuwali sing jek nyar. Kabeh gak oleh dipangan pitike, pokoke kabeh dimasak kabeh dileboni kuwali mriku, dikai sego jerone, dikai sekul niku sego. Lah pitike jek ungkul. Dadi sing ngoten pitik ungkul nika. Dadi isi napa niku pitik sing jago wis dimasak, sing duwe omah gak oleh mangan. Dibuntel karo kain putih. Pinter kiai niku ngoten. Lah nggih to nggih. Lah nek kain putih sik nyar niku ya kena digawe suwal to nggih. Lah terus napa niku jenenge si kuwali cek nyar nek digawa lak ya gak ngeneki si ireng-ireng to. Pinter kiai niku. Setiap malam Jumat Legi kon slametan ngoten. Ditandangi saestu. Alhamdulillah. Tanine niku suwae terus. Suwae si terus. Basa pun ngoti saged wong saged tuku tanah yasan napa. Siku dados kula paham banget niku. Basa sing ijazah niku wafat. Lah kok ora diterusne? Mau sholawat nariyah nggih mandeg, sedekah Jumat nggih mandeg, basa mandeg tanine niku plak-plak mboten nganu mawon. Pun mboten kaya-kaya mboten panen. Ngoten. Akhirnya kepanggih kula. Piye to Pakde? Apa? Aku saiki kok gak iso panen ki piye? Yen kok iso? Terus kula pikir-pikir. Paling sampean duwe ijazah sing sampean tinggalake, sampean pikir. Heeh, ngono. Kene niku sholawat nariyah niku wau. Wis saiki balenono neh. Balenono neh. Wis dibaleni neh demi sedikit nggih berkembang malih ngoten. Nah niki setengah saking cerita nyata niku. Nah, wonge mboten kula duduhne niki ngoten. Terus dipun terusaken malih. Waqala al-Imamu Dainuri man qara'a hadhihi sholata dubura kulli sholatin ihda asyrata marrah wa yattakhidhu wirdan la yanqati rizquhu wa yanalul maradibal aliyah wa daulatal ghaniyah. Imam Dainuri ngendika, sinten tiyangipun maca sholawat nariyah sak bakdane salat fardu kaping 11 setiap bakda salat fardu mau sholawat nariyah kaping 11. Lah niku dipun damel wiridan ngoten. Dados mangke bakda salat fardu nek gadah wiridan nggih wiridan rumiyin terus mangke tur mau sholawat nariyah. Mongko rizkine miturut murate niki rizkine ora pedhot-pedhot. Wah ngoten. Diparingi derajat dhuwur wa daulatal ghaniyah kan diparingi kerajaan atawin bawahan kata lain hak milik duwe tanah ombo terus sugih. Wah sapa to ora seneng kaya ngono kuwi. Lah niki niku nek diwaca setiap ba'da salat fardu kaping 11 nah niki hikmahipun ngoten niku. Dados rezekine ora putus-putus tur ten mriku si tanahe gampang ombo. Tur suasanane sugih. Muga-muga saged nglakoni ngoten nggih. Lan iki sing nembe tamat-tamat niki muga-muga iso nglakoni
Sok nek nggone sinapa niku nek nggone masyarakate gampang ben gampang supaya mlaku berjuangi ngoten ya. Panten wong berjuang niku miturut Imam Ghazali kudu bareng. Ngelmu agamane ya duwe, bondo dunyane ya enek. Lah niki ya enek. Terusipun malih waman dawama alaiha ba'da sholati subhi kulla yaumin ihdawa arba'ina marrah yanalu muradahu aidon. Inten tiyang pun mau sholawat nariyah ba'da sholat subuh ping sekawan dosa setunggal niki keistimewaanipun fadilahipun sami kalih nalika diwaca ping 11 setiap ba'da sholat fardu. Niki sing kula sing saged niki sing setiap ba'da sholat fardu ping 11 mboten saged wekdalipun. Nek sing ba'da sholat subuh ping sekawan dosa setunggal niki kula saged. Wa man dawama 'alaiha kulla yaumin mi'ata marratin yahsulu matlubuhu wa yudriku gharadahu faqama aradahu. Sinten tiyang pun mau sholawat nariyah ping 100 saben dinten lah niki hasil perkara sing dipurih lan sinapa niku tujuanipun dipun paringi hasil malah ngluwihi kalih ingkang dipun kersakaken. Pomone sing dikarepake ngeten, aku ki wis duwe kendaraan roda 4 elek-elekan cari gelem aku seneng. Wah, wiritane niki insyaallah duwe sak dhuwure jari upamane ngoten niku. Niki murate kurang luwih ngoten. Wa man dawama ala qiraatiha kula yaumin bi adadil mursalin alaihimus sholatu wassalam salasamiatin wa salasa asyrata marratan likasfil asror fa innahu yara kulla syai'in yuridu. Nah niki sapa wonge wiridan saben dinten kaping 313 mongko dipun paringi sumerep barang-barang sirri ingkang dipun kersakaken ngoten. Tapi kula dereng atos jajal iki blas dereng. Tapi diwarai wong natos. Iki mboten natos kula sinapa kula lakokaken ngoten. Kula niku natos diwarai ngeten. Nek jenengan si pengen iki nek pilihan lurah, sok sing dadi sinten niki ngeten iki carane ngoten. Nggih mboten kula lakoni wae engko nek dudune wong ditomboki iki engko. Lah niku sing ngoten. Jane ketok kaya dene si ketok teng TV ngoten. Wah, sae to nggih. Sae. Terus waman dawama alaiha kulla yaumin alfa marratin falahu ma la yasiful wasifun mimma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi basarin. Sinten tiyangipun ngajekaken maos sholawat nariyah ping 1000 mongko dipun paringi keistimewaan ingkang ageng sanget ngantos tiang-tiang lintu mboten saged ngarani, mboten saged ngucapaken saking agenge keistimewaan kala wau ingkang keistimewaan kala wau dereng natos dipun sumerapi lan dereng natos dipun mirengaken kalian tiang-tiang lintu. Masyaallah ping 1000. Nek sing kula si diceritani ngoten kula natos nerangaken niki ten nggonipun sinapa daerah Duluran zaman tasih siyen tapi dipun undang dateng Duluran lha saiki bojone Duluran. Lah niku sing ngajekaken ping 1000 niki Mbah Kiai Hasyim Asy'ari. Sing ngomongi kula Kiai santrine Mbah Yai Hasyim Asy'ari. Tebu ireng niku wiritane sholawat nariyah ping 1000 setiap malam. Dadi pun mboten sing gumunake derajate sakmono dhuwure lah wong wiritane kaya ngono ngoten. Lah kula jenengan ngene gak patek duwe derajat, gak patek wiritan. Pun kula terusake. Waqala al Imamul Qurtubi man arada taksila amrin muhimmin azim au tab'il bala'il muqim. Niki penting. Wal yaqra hadis sholata tafrijiyah wal yatawassal biha ila nabi dzil khuluqil azim arba'ata alafin wa arba'amiatin wa arba'an wa arba'ina marrah la inna Allah ta'ala yuwaffiqu muradahu wa matlubahu ala niyatihi. Niki sing ngoten. Terus miturut napa niku jenenge Imam Qurtubi nek
piyambak sinten tiyang pun pengen nulak balak ngoten. Nulak balak utawa hasile tujuan sing gedhe, balak sing angel diilangi, kapurih mau sholawat nariyah ambal kaping 50.000, 1.100, 1.000 dosa, 1.000. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya dikersakaken waget kagungan wiridan sholawat nariyah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.